Oh iya, saya. Oh. Udah. Kena. Babon cuy. Asli babon. Alhamdulillah. Rezeki anak soleh. Babon, cepot-cepot kekeringan. Parang. Iya, enak. Oh iya, saya. Oh, udah. Kena. Babon cuy. Asli babon. Alhamdulillah. Rezeki anak soleh. Lihat. Kena. Angkat nih, wih, babon. Babon, ya Allah. Kena. Coba sepatu aja ngelang-ngelang ya lo. Cek cek. Hah? Cer. Kira-kira. Malah. Kayak ini mau enak lo nang kene padahal mau kayak. Cepat. Masuk toh. Cepat-cepat ben. Kita. Ora ketemu ya. Ini orang yang lunyur-lunyur belas kok. Hilang, sik. Gak enak ya. Nek. Eh? Tenan apa ora? Mau kita iwak kok. Om. Aku mau. Wah. Babon. Hi. Ngono carane nyekel iki, Prof. Ya lek terane nepake ning kowe kok. Lho kok ngepake piye to? Woi, gogo terhandal tidak? Di. Jangan asli sak entol ya. Bentar. Wih. Diublek mabuk dhewe, Pak.
pas ora sih mas. Kenceng ya? Iya tak, bener tali besi. Wih. Oh kuwi dinting-inting kuwi mau. Gak kena iki jingguk. Wih, babon-babon. Gak kena jingguk. Wis wong loro iki. Wih. Rene lho. Ronone lho. Masuk ronone. Nabrak aku. Oh, rene parake. Kayang. Ketok nek utuk pegas. Motor meripat. Nyapa tawon? Anu digendeli ya iki. Iki lampes lho iki, lampes iki. Ya apa? Waduh men kari. Leng. Akibat casting rata oleh sing ngene iki. Ya Allah. Cek iki wet ri lho kita, ri tok. Aduh, pas ri tak idek. Kamu balik wis dicat durung. Wis tak sudeti wisan. Terus aku ora roh dalan. Eh, panakmu ning ndi kuwi? Pasar kondi yo. Aduh, pemlek marek ning iso. Ih, kelet loh. Oke, simpakan Gus. Simpake warnane krem ya. Kerop diro. Ora usah. Lihat. Cek saja, lihat. Kalem-kalem suru-suru. Babon, lihat. Ini babon. Sorci enak. Kak kayak mana tuh? Kena. Babul. Iwa esami tak bantal tenan nih. Loh, karung karung. Iso. Ikut tuh. Ijo urip. Awas. Awas iki. Ijo kan. Wis. Oh. Eh, ih. Iki boleh. Babon. Ekor merah. Sih. Enak loh. Aduh. Oke.
kenek kenek. Abot tuh, tuh. Kayak si abot ini. Bawang loh, melihat. Berita ini. Hey, Rob, buka terus, Rob. Rob. Babon kutuk neh. Wis kutuk kabeh ora apa-apa. Urip. Ayo tangkap-tangkap. Kakak-kakak, cari. Langsung di los. Ora. Kalah aku. Andal tangane wis. Ampun guys. Kirang-kirang. Wuh, ambung ambung rup, ambung rup. Ya ambung boleh. Lawan dilem ratoke gede. Bisa kutuk tok lho. Amin udah ya. Karung gue gak bisa buat baik ya. Tak iwangi. Ketemu kena. Oh, matukmu. Wah. Kandel. Wes, gogo iki wes asli. Kak, jare apa? Ben kuat deh. Weh, babon sepat.